wis dipakani porong karo Gudik mau. Dek. Apa to, Go? Reno sik. Ki lho, sik to. Kembang ki lek ditata masuk. Regane mesti jutaan iki. Dek. Yo tak rono, Go. Dah cepet toh, Dik. Calok klenuk. Apa to, Go? Sapine mbok pakani porong kalau Dik. Mahmoh kae lho. Sapine. Wis, Go. Iki mau tak pakani. Monggo kok gak gelem yo suket lek ku ngeretnik iki. Kok ngunene moh ngono terus. Panggah on to, Dik. Sapi kedisian kae yo munine moh ngono kuwi. Arepe muni piye meneh? Gak usah rame aku. Tunggu luwe, ayo lungguh kono sik. Petang mulu we. Luwe, Go, ganti suku mana? Bah, aku yo luwe, Dik. Nanti yo. Lah mosok yo mangan suket, Go. Ya moh to, Dik. Wah. Ayo. Ngetane. Kubenane enek wong ngekeki sego. Nah, ngene lho, Go. Lah. Ayo. Jam piro iki kok? Ora ana wong liwat. Gondrong sapa sing ngirim engko? Ora ana wong liwat biasane yo akeh. Sir kok tak titipi sego sakne gondrong. Aduh. Biasane tago Gudik ya jebas-jebus. Wah, so dibutuhne wong tuwa ngene iki ora ketok. Piye nasibe gondrong nang kaliran. Karek taluwe. Kok gek semaput ning kebonan kan. Dik, mandek kok sik. Apa Pak RT? Pak RT, Dik. Yo, Nyapa Pak Dik? Tak kongkon warepe. Dik. Pak RT nggo sego, Dik. kok rohe to, Go? Ketara kotakan. Apa Pak RT iki? Sego to iki? Beneran Pak RT? Tengko lowe bahasa. Iya, Dik. Iki pancen sego. Tapi gak gawe kowe, Dik. Kok panggah badokan aja mbok pikir. Sego iki dhisik kok, Go. Kowe iki kok nek sakatan ae. Selah lowe lho Pak Dik. Sego iki kekno gondrong nang omahe ya. Engko nek wis rampung kowe rene kabeh. Njujuko pawon, badok-badokon ning pawon kono lho kowe. Ngono Pak. Ngono ya. Iki bentuk Dik. Oh, penjaga Dik. Kekno gondrong nang omahe gondrong engko ya. Ngono Pak. Ya, wis ngono ae. Oke Pak. Nek rampung gak rene pawon kono. Oke. Ayo. Jam piro pete ngetene sego iki wis beduk randang teko-teko selak luwe temen-temen tak tinggal mulai kok iso. Dik. Dipangan dhisik lah ya. Ora, kongkonane Pak RT, Go. Luwe aku, Dik. Kowe iki diteruse nang gondrong. Kowe. Oke, Yo. Dik. Lha kuwi lak gondrong to, Dik.
pesene Pak RT mau Ya. kekno gondrong yang omahe. Lah lapo to, Dik? Gondronge ning kono lho. Yo. Dan dikekne to. Ora Gu, Pak RT mang amanahe ngono. Heh, ayo dadi kekne gondrong kuwi lho. Gak iso. Nang omahe. Iku wae. Weh. Bocah lek on lho petuk bocah nang kene kok. Weh. Lah kuwi lho bocah gondrong nek kono lho. Dadi lho, Iki pangan nang omahe. aja. Kuwi lho gondrong nek kono. Jadi pangan ngengkel to, Gu. Weh. Musuh cak on iki diaglek. Mang ra mbok rungokne. Piye? Dik, terno sego iki kekno gondrong nang omahe. Nek lapo ta loro kaya udah-udah nonton ya foto gundule. Paham? Lah kuwi gondronge ndek kono kok leren nang omahe. Yo dikekne nang omahe pesene Pak RT ngono, Gu. Dan dikekne kono lho, Dik. Wis ayo, ono sik, dikekne nang omahe sik. Iki lho omaheku, gondrong. Omahe gondrong kene iki. Ayo. Aku ki selalu we. Ayo dipangan. Iya kok sik, kekne sik itu. Ya wis, dodoken nek. Kula nuwun. Kau ora enek tibakno wonge. Yo omong ora ngandel. Wonge lho ndek kono. Kok uwek to, Gu? Iki no sego, Gu. Kok uwek? Ayo. Ono. Ya dipangan. So, Selalu we lho, Dik. Jangkrik. ayo tepok Pak RT sik ae, enake piye? Ngono. Ya wis, ayo. Musuh cak on. Pak RT piye nanti yang mene urung teko iki. Tak mulai wis lek ngono aku. Loh. Bocah loro kok balik kok orang diterne segone piye to? Jadi karepe piye iki segone kok digawa mulih nah. Gondrong gak enek nang omah, Pak Teh. Iki malah petuk ndek embong teh. Lah nek wis petuk ning embong kok gak mbok kekne. Lah iya, niki tak jak ngekekne yo. Ngengkel ngejak nang omah e. Kuwi gak piye to, Dik? Dik. Lah amanahe sampean piye to, Pak Teh? Omahe tutupan. Jan iki sing beneh kowe ngono ku mulai dikekne ning embong gak apa-apa. Beh, lah wong karo gudik kon ngejak nang omahe pate. Oh alah, ya wis saiki kekno gondrong. Ning dalan gak apa-apa wis. Ya, Ning Ya dalan wis. yo. ngesakne sulak luwe areke. Lah iya. Ning dalan ya, Pak Teh. Yo, kena gondrong ning dalan ngono. Wis tak budal. Lah dalah. Bocah wis ra enek to, Dik. Lah tapi kon kekne ning dalan, Bu. Tasih Pak RT mau lho. Iku selak ora teko nggon engko. Ayo didelokne kono. Anu wis diparani nduk omahe wis. Ya ora iso to, Gu. Amanahe Pak RT mang piye? Nang dalan piye? Ora enek lho, Dik. Delok sik. Lokasine. Sing mbok sawangi apa to, Dik? Dik. Jangkrik. Kuwi lho karan karek wetok. Bocah emang lho ndek kene. Lah bekase Pak RT mang kekno gondrong ning dalan, Dik. Lah bocahe lho wis ora enek, Dik. Bocah ane pitung pinukur. Wis, ayo terne nang omah. Weh, Ayo.
jane karepe Pak RT iki piye iki yamene kok segone urung teko-teko selak luwe aku iki. Lah, kuwi lho, Dik. Cah ndek omah lho gondrong. Ayo, Ki mang jane kon kekne ning dalan. Pak RT lah ngomong. dikekne ndek dalan. Lah terus iki Ya kon kekne gondrong ning dalan ku. gak sida dikekne ndek omah iki. Ya wektu sae ngono iki. Welinge Pak RT. Palinge Pak RT kon kekne dalan. Iya. Lha iki padahal bocah ndek omah iki, Dik. Lah penake piye, Gu? Pak RT bekase ngono lho, Gu. Aku mang diomongi Pak RT, Dik. Kon ngekekne gondrong ndek omah kae lho. Wis, ayo ora mangan-mangan. Ayo. Drong. Rene yo. Ki sego konggone Pak RT iki. Iki mau stanteni ya, Gu. Ora iso. Amanahe kon kekne ning dalan. Kok dikekne ning omah to pangganku. Piye to, Dik? Iki wis petok gondrong iki lho. Waduh selak luwe. Ora iso. Oh, anjene sego mumet iki. Aduh, wis ra bathok kabeh.